Ngene to, Mbak, sampean ngene to, Mbak. Set, terus nyekel ki Mbak kesotol. Ora usah dipraktekni sik. Cangkemmu meneng ae. Metu dhewe. Wilujeng dalu mak cangik mak limbo. Sugeng dalu. Wilujeng dalu Mas Berdin. Alhamdulillah nggih menika kepanggih wonten desa kelurahan Bendo Grit yang sangat luar biasa. Tahun kemarin lak mboten salah tesih teng dalan Ciligan. Lares. Ning alhamdulillah niki pun gadah pendopo yang luar biasa. Tepuk tangan mana untuk Bendo Grit lah. Niki dalu niki acarane pun genah menika nggih nika apa, Pak? ulang tahun Jago Silo. Iki bersih desa. Bersih desa kelurahan Bendo Grit. Oh, lah kok iso ulang tahun Jago Silo? Jago Silo iku MKM, Mas. Oh, MKM. Lah kok iso ulang tahun Jago Silo kuwi maksudmu? Lah kok sing manganmu kuwi mau. Jago Silo menika UMKM kelurahan Bendo Grit. Oh, ngoten. Berarti teng mriki wonten UMKM-ipun. Wilayah kelurahan Bendo Grit. Nggih. Tapi kula acuki jempol. Pripun? Wah, tak akoni tenan. Kowe mangan jangan pring ora le. Mangan jangan pring. Lah lak bungin pu lah kaya matos kaya ngono ayo pring. Lah awakmu gratis. Lah nyapa? Lah sendok-sendok mbok cokoti. Lah ora ning ngono aku luwe keluwen, mlebu jebleng, mlebet panitiane tak acungi. Oh, panitiane luar biasa. Alah jenengan pun darep apa dereng? Kula mau teng Wingking. Dahar soto. Endi? Ora enak iso. Guri jenset iki. Kuwi mau jangan box sing ndi. Masa soto wis soto iki mangan ning ndi kowe? Kowe tak anteng dhewe lho kowe. Aku ora mangan soto, kowe mangan soto dhewe lho. Soto. Enten capare. Capar sing ndi? Kalau sandi masjid. Lah, kuwi tuku. Kali iki mau. Kowe mangan pinggir kali. Kan kembel kali niki lho, Bang. Kowe kebul karo kowe? Nggih. Kowe mana ndi? Ning mburi kono. Mburi sing ndi? Sanding masjid. Lho, endi to? Lah kok beda to? Capare, but. Capare ijo niku lho. Ijo. Kono. Nggih. Aku kok jan mari. Kuwi capare sapa? Meneng lambemu urusan wong tuwek ora ngutut. Ora usah melu-melu Ora sampe. usah melo-melo. Perasaan cedak masjid kuwi kabeh. Wis meneng lambemu. Iki wilayahku. Aja omong ae. Gak ngono, sampean kok iso ning kono dhewe aku ora mbok jak. Lah sarae kowe tekone keri mang mula kuwi lah acara kaya ngene iki tekone rada sore. Rada sore. Loh, iki gak apa-apa, aku keri ora apa-apa, tapi engko mulih rono ya. Loh, wis tak omongi to tutup sesuk. Tutup. Dadi menika acarane bersih desa nggih. Nggih, leres. Bersih desa, ngresiki desane, Leres. ngresiki Sukerto. Amin. Aku mau salaman karo mbah-mbah ning kono peh Pripun? atiku. Piye? Pripun? Ya suwe pinten, Mbak Uti? Malah kula 74 le 80. Bayuh yamene urung ngantuk iki kowe asam urat ora mulih. Kula mikiran kula. Dadi wong delok Wong Jawa kuwi duwe ugeman. Sok sapa wonge sing sregep tirakatan bakal panjang umure. Ora kalah karo sing kanoman-kanoman saiki ngono. Lah soalé wis buktine akeh. Kaya tanggoku ana wayang niki ya nonton. Engko ana tayub ya ndelok. Kuwi wis umure 90. Wedok rondo. Masalah? Heeh. Enak kok. Kuwi umure panjang, Pak. Oh. Delalah tirakatan wengi melek bengi terus. Lah kuwi entuk bojo. Bojo umure Joko 21 tahun. Wah, iya. Iki jogone picek apa piye Gus? Loh, mergo sregep tirakatan rondo umur 90 tahun, entuk Joko umur 21 tahun. Akhirnya piye le? Sehat sing sepuh, rabi malam pertama mbok bedhek menang sing wedok apa sing lanang? Ya sing lanang. Lah sing lanang. Mergo umure 21 tahun. 21. Ora iso, Pak. Lah kok iso? Menang sing wedok. Lah nyapa, Pak? Sing lanang sekolah geblak. Lah nyapa? Sebabnya apa, Mas? Ini ku keracunan. Keracunan apa? Susu kadaluarsa. Tapi nuwun sewu. Nek Nggih. kula teng mriki wau sing kula acungkan jempol niku wau trio semangka. Nggih, yo semangka. Sampeyan karo aku. Bu, sampean sampean ra dadi trio semangka setahun ka sampean dadi trio debok kula ngoten. Berarti lucu Dadi ra nek lengkok-lengki bener. Butami. Tapi Bu Tami lho guyon kali kula. Nggih, RT kula niku Bu Tami niku. Sampeyan asline kene ya, Mas. Nggih no. Batik kuwi mau. Sampeyan iki putra daerah. Putra daerah Bendo Grit. Lah kok dek ngene kok wayangan liyane awakmu dalange. Jane kan awakmu kudune ben iso murah ya ora? Oke, lho. Lho putra daerah apa ya kudu ngono? Namanya putra
darah itu kita harus bangkitkan. Iki anak putra darah kene ya aja nganti wayangan liyane dalang iki. Seharusnya seperti itu. Luar biasa. Contohnya wong aku lah dadak kok kabupaten tekan kene iki nyapa betake bendina lho ning omah ngenyang ya tapi yo ora apa-apa. Awakmu yo ndek dulur kene. Aku yo dulurku lho. Lah iki bapak iki apa tau lara? Pak Waras. Ha yo ora tau lara waras to. Yo ora tau. Oh iya bener. Nggih. Wong yo kancaku kentel. Lha iki wong iki. Lah nyapa? Ning kono lho Pak, kono sing Nyun sewu, wiket mau ki suarane bantet deh. Barongane teko, minggir. Wedi golek ngamuk gek mburi kono Jawa lho, Mas. Lah kene ku, Pak Waras. Ngantos. Luar biasa Pak Waras, matur sembah nuwun. Lah, Pakmu iki jan istimewa, Pak. ya istimewa wong semangate ra karuan. Ning ngarep wis nek nggon Jember nyapa kok melu dadi simpingane wayang. Nambahi buta ya, Mas. Kuwi iki ngewasi anake ben nyambut gawe tenanan kok. Ngawasi anake opo? Yo ngawasi pokoke sinden kok. Pak kalih Pak. Aja ngisi-ngisine aku kowe. Ibuku melu lho. Aku kula guyon. Oke, omah. Bersih desa ngresiki desane lak kowe apa le? Iki bersih desa. Ah. Wis sing penting ya kerukunane Kerukunan. masyarakat Leres. rukun dadi siji, nyawiji kanggo ngramekne tirakatan desane. Ben adoh saka Sukerto, adoh saka Leloro, kabegjan lan kabagyan sing tumeka. Kuwi apa? Kuncine apa? Rukun kuwi. Pripun? Wong rukun kuwi tiru wong lanang. Contone. Bendina ngombe kopi ireng pahit. Kopi Ireng pahit. tegese. Kuwi enek tegese. Kopi? Ada filosofinya. Filosofine apa kopi? Kopi, komunikasi dan pikiran segala sesuatu butuh komunikasi dan pikiran yang jernih. Oh iya. Ireng, iri drengki mboten pareng dalam bermasyarakat tidak boleh iri drengki karo tangga-tanggane yen perlu tiruwa warga masyarakat desa Bendogrit kene sing rukun. Oh iya bener. Pahit segala sesuatu itu pakai hitungan. Pakai hitungan. Kaya ngene iki wayangan iki entek pira? Entek pira? Niku kudune pakai hitungan. Oh itu kowe rugi ra apa-apa desamu dhewe. Oke, siap. Iki ki ning desamu dhewe. Kudune wani tombok. Tombok le, lah iso setahun tombok sekali wayangan tombok 30 meneh. Nah, wis enek tutukane. Nak pengen legi kudune legawa lan ikhlas. Lah, iki lho contone legawa ikhlas. Legawa ikhlas yoga ya ngono. Betake iki ning gene desane dalange, mulih ya eneke kuwi ora usah gersula. Ning-ningen. Aku ya ora masalah. Karena itu kita itu teman, saudara. Kados kula kali jenengan kali Pak iki Pak Waras. kuwi sadulur. Dadi enek apa-apa kuwi disengkulung karo dulur ngoten to. Abot enteng dilakoni Bebarengan. Wong sing penting niku lak nggih sehat. Jenengan nggih ngoten. Pokoke sampean lak bersih desa kae lah. Iya. Lak bersih desa sampean ngomong apa sih? Nuwun sewu lek bersih desa niku kula ndongake desane. Muga-muga gemari palo sinawi Kartotata tur raharja. Lah ngoten to. Lan nuwun sewu lek jenengan tebih saking Banyuwangi. Mbok menawa dongane iki luwih ampuh. Lah aku ndongane aku dhewe ra iso. Nyampung aku lho sing ndongane ya go sidan kae. Nyampung aku. Maksudnya paling tidak kamu memberikan apa karo masyarakat iki lho. Lha aku lak ngekeki apa ngekeki apa ngrene iki golek dhuwit malah kon kei kucuk. Wong kene iki golek dhuwit kok malah kon ngekeki. Awakmu adoh-adoh ning kene karo dulur. Adoh dikul mukani goro kene iki cedhak. Oh, pancen yo cah Rembang ngerti Blitar. Kok maksudnya awakmu tekan kene ora ngono, awakmu padha mlitare aku adoh dhewe kok mbok pro. Lah kowe omahmu ndi? Aku Rembang Jawa Tengah. Lah ya kowe sebab rene nyapa jajal kowe? Aku rene. Yo golek dulur, Pak. Aku golek dulur. Tambah ya. Ya terus. Ajeng. Kowe golek dulur kene. Tambah seduluran nek kene kan lho nyambung seduluran warga masyarakat Bendogrit. Ya. Iki engko sesuk sak wayah-wayah aku rene. Lho Mas Lentem dadi Oke. Salaman karo dalange. Salaman sik. Aman. Sedulur. Dulur, Pak. Dulur kan tambah dulur. Dulur to. Wes oke. Ngampun sekseni warga masyarakat Bendogrit nggih. Ya. Nggih. Wes oke. Oke, sadurunge aku duluran kan karo awakmu tok. Saiki karo Mas Revan karo. Nah, wes oke ya, aman ya. Berarti bengi iki ora usah mikir neko-neko, kowe mikirno dulur ya. Dadi ki engko ya bensin mumbuh piye, kowe mulih mbok dikeki apa karepmu, sing penting iki dulurmu kabeh Bendogrit. Monggo mbadhok dulur. Monggo sak kersa Dulur. Dulur kabeh. Dulur. Bu,
jago silo anggotane piro? Nek nyapa nek kok anggota jago silo. Alah mbok nyeketan ngono. Wah, mula kuwi. Ora apa-apa. Ora apa-apa aku kanggo dulur-dulur bedhog grit ora masalah. Repan wis tak anggap dulurku dhewe. Dalang repan iki awakmu wis tombok piro? Aku yo ora tombok. Ora enek warga Kelurahan Bedhog Grit panitia niku wah lek nyeng kuyung kula wah mboten rame. Luar biasa. Tok pagelaran malam. Lho kok ora ngerti awake dhewe ning mburi mau karo Linmas mau. Heeh. Enek wong foto jebul ning kene beda karo wilayah liya. Pripun bedane? Beda. Lah liya ki wong pape foto Mas Percil badhe wonten foto. Nggih. Anu apa ki meteng. Iya. Oh meteng. Lah ki batinku sing ngandengku ki tuwek umur 80 kok meteng karo sapa? Aku yo mikir. Kok yo sik produktif umur sakmono lho. Aku mosok meteng lah sing nom. Nggih sing nom. Aku canom kok kondi wong celonoan rada anu. Jarene, Mas, foto meleh wonten tiyang meteng. Oh nggih. Foto dek. Lah kok sik trepes wonten tak tekoki. Mbak, meteng apa ora? Sik tas gawe pau dalu, Mas. Ora ngono. Meteng kok sewengi ku enek. Ya mbok, ya ngarasane ya ngono. Lah aku sing karo awak. Aku ya manut ae. Lah aku sing karo awakmu. Niki lho Mas, Linmase mau yo ngeterne. Iki meteng sitok iki Mas. Nggih, foto. Oke, cekrek. Anu garwane teng pundi? Kula rondok, Mas. Lah piye ta kaya Tapi ya ora apa-apa beteke kuwi awake dhewe kudune silaturahmi. Nyenengne wong sitok ki luar biasa ganjarane. Contone masyarakat kabeh kan kabeh seneng piye carane mulih ora mikir utang. Iki lho. Saiki ora mungkin mikir utang. Mboten. Ora mungkin saiki mang sesuk isu mbuh. Saiki kan ora mungkin. Sing penting iki nyenengke ati. Nyenengne ati, nyenengne masyarakat Nembang C, Bro. C. Minor napa mayor? Minor. Kaya mudeng-mudeng nada li awakmu. Gua jan wis seneni enak. Lah kok mudeng nada kok iso njaluk C bareng. Aku lak nada saiki tak mudeng aku mbuh ya. Grigis mungkin nadane apa ya gak ero. Lah ngono kok iso sombong C Mas C. Wong grigis ora mudeng nadane. Iya. Nadane grigis iki C minor. Nah, kuwi lho. Ngerti tiba. C minor. Lah penggarape instrumen guyon maton ora aku sapa? Wah. Sing ngeten lho biasane guyon maton. Setunggal kalih tiga. Wis medul iki. Kuwi C minor. Iki C minor. C minor. Umpama lagumu dhewe. Sapa? Oh, kangen suarane. Kangen suarane itu D minor. Lah angel kae mayor. Oh. G mayor. Umpama kuncine pamer bojo. Pamer bojo kuwi kuncine pokoke sombong le. Kunci keyboard lho Mas. Lah kuncine wedi bojo terus apa? Wis meneng mengkeret ning omah. Manut karo dawe Sinta. Ya le. Nyapa nyandak-nyandak bojoku. Nyanyi monggo. Suaramu dokno ning kene. Dadi lak kowe iki penyanyi handal, pumpung sing melodi kancane dhewe. Iya. Sing melodinya Kota Blitar. Yo wis duwe Blitar yo kuwi. Nggih. Ganong lho. Mangsamu ning ndi kok melodine mesti ganong. Apa renek liyane lho. Enek yo kuwi. Enek yo iki. Sing paling murah yo ganong. Sing kenek binyang. Sing kena diapusi barang ya iki. Yo ganong kuwi. Anu mayor. Mayor. Lembang kunjuk. Munggah sithik Mas, munggah sithik. Ya munggah kono lho, cantole nggur reje keceblokne. Mengepas. Naik satu akord. Naik satu oktav. Ngerti oktav ora? Tekoki lulusan seni iki. Sarjana seni. Oh, dalange kaya sarjana seni kaya. Sampeyan S piro? S1 aku. Aku S3. S3. Apa kuwi? SD, SMP, SMA. Duh, wah, mangsamu we S1 ya, Bro? S1 lho. S1 dong. Iki kowe. Awakmu S piro? Aku SMP. Lah kok malah jebles. Ya ben. Penting wis rabi. Kowe S piro? Aku SMA. Wis rabi, Bro? Wis. Kalau dereng. Lah. Percuma lah S1 yo kalah karo SMP ya. Iya, SMP serah. Ganteng-ganteng, pinter sembarang kalir. Kok urung rabi ku mau gawe apa? Sementara urung, Mas. Sementara urung. Iki dilungkaski apene oleh. Iki roh aku. Wah, pundi lah, Mas? Jae aku gedhe kaya unta. Kali pare lho. Lah kok ngugluk ning muriku. Nanti, Bang.
Ana teng setri, bong yo kowe. Ora lho jenenge aku iki ceritane arep apel Mas Ngentom. Heeh. Apel malam Jumat iki jane demit mbok apeli. Wong kae malam Jumat tok apel. Awakmu ora mbok rungokno sik. Mbok menawa kuwi isih aliyah ngono sekolahe. Dadi praine kuwi Jumat. Ya aku kancamu. Jajal critano. Piye arep apel piye? Dados kula niku sawijining dina niku kula gadah nganu. Kan kula pun niki status kula niki. Apa kula ya kuwi lho. Sepuane berkah. Hadiah ciki. Wah ciki. Ora ngono. Apa dalang mesti ngono kuwi ya, Kak? Iya. Sawijine dina kuwi kan aku Ya jebone to. Dijumpone wong perdalangan kowe. Perdalangan. Dadi kula niku badhe dolan teng griyane Mbok Bodro mriko. Ngendi? Ya Daleme ngendi? Kalipare. Bahasane angel. Ya wis bene lah kuwi diceritani. Wes teng perjalanan nggih. Pancen dasare rada angel. Terus kula rada pengen cut. Iki lho Pak opo iso kaya Ngene iki lho, Pak. Lah motorku mati ki gak muni cut. Lho pedae legenda. Legenda. Suarane ora ngono. Sing ninja kae didol. Didol. Nah, terus kula dugi paling sekitar daerah Arjosari Malang. Bener. Kulone kesam jembatan Ngadri. Oh iya, cedhake nganu musala kae. Nggih, cedhak musala seru. Musala ndi? Oke, Arjo Wilangun, Arjo Wilangun. Loh, lah kae kok enek mobil putih Gaudi kok kaya tau ora mobile sapa kuwi. Ditutne. Kula tutne. Akhire kula penasaran. Loh, lagi kok mobilnya Mas Percil. Akhire kula telepon. Halo Mas. Ya. Iya Le. Piye? Jenengan napa teng Malang teng daerah Arjo Wilangun? Heeh iki. Awakmu ning mburiku to? Heeh. Ya wis, melaku nganu golek wayang iki. Engko sing nyurufe awakmu. Wah, nggih siap-siap lho. Tak tutne deret terus tekondo to ning lokasi kula parkir. Lah kok jebule acara halal bihalal. Dek wis mau wacak nggo wanteng apene apel. Nanti le badhe teng anu daleme unta. Ya, unta. Unta piye lah? Ya jenenge bojone lho. Pokoke ya wis delok wayang. Ayo, muwetune lah kok wong kudungan mukena. Wah akeh dek mung ting. Lah niki wayange pundi? Wayang dengkulmu kuwi. Wong selametan lho wayangan. Lah piye lho Pak dulurmu lanang iki polos pancene. Polos dek. Polos dihapus ana bosok. Wis paham. Niki aku yo gumun lho. Ora tau omong. Lah kok teko-teko dalang ning kene aku kaget aku. Lah kok kowe? Aku lho ora percaya. Lah mara ning omah dalange sapa to? Le, kula piyambak. Aku yo mung aku terus ngalih-ngalih apa iso. Wis ngono tok. Loh, nyatane yo iso tenan. Dibuktikan hari ini aku roh dhewe. Luar biasa. Lah iya. Nggih, niki lajeng pripun? Ya piye? Ya nembang ripol warga masyarakat. Paring lelikur dumateng warga masyarakat. Nembang grit iki mangsamu aja dibadak Ya ya, kula nembang nggih Bu nggih. Sing tenanan nyambut gawe. gawe. Dengenane ning Jawa Barat nembang bahasa Indonesia lah kok digawe bahasa Papua. Wong kono gak ngerti. Lah piye lho Pak? Aku lali. Nadane cek apa? A'udzubillahi minasyaitonir Tuh, rajim. atuh. Ngaten niku. Kalau iki ngaten iki. Bismillah. Bismillah. Oh iya. Ben selamat donya akhirat Amin. Pak Bu nggih. Amin. A'udzubillahi Nggih ngoten niku terus. Ora ngono kuwi. Aja diganggu. Mboten. Dur! Lho. Kowe bengok. Enek sindene apene stroke. Mana aja ngono. Aku ya arep nyanyekne kono lho. Enggak maksudnya biar memecah keheningan, Mas. Lah iya. Nyanyekke mak-mak ki. Nyapa sing kono. Lah kok iso mencowolok. Hati-hati. Awas. Ngatos-ngatos sandingnya jurang lho. Jurang hati-hati. Bunda engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan demi anakmu yang kau sayang. Bunda, bila sudah pahit cita-cita, nanti aku akan kembali
kembali Gitu gitu. Padamu Ani. Iki bundane Ani kok piye to? Iki lho tak kok nyanyi tenanan wis to. Iki lagu khusus kanggo mak-mak ibu-ibu sing rawuh. Jajal. Bunda. Sing bait pertama apa kedua? Dua. Bunda, bila tercapai cita Benar. nanti aku akan kembali. Iki aneh. Padamu Ani. Sik to. Sabarlah Sayang. Ganong lho. Nom. Sik awakmu lho Kang iso. Ganong lho. Teko Ani to. Iso Ani kuwi piye? Ngaku nyanyi bunda lho, nyanyi mak-mak. Wis bener-bener bunda lah kok. Bunda lah kok mbok belokno ning Ani. Iya. Rada munggah, nadane rada munggah. Rada munggah sithik. Rada munggah ben gak dadi Ani. Bunda, bila tercapai cita-cita nanti aku akan kembali. Nah, lagi lho Kak. Padamu Ani. Lah kok yo gitu iki. Sabarlah. Tetep Ani to, Gon. Iki ganong lho. Ganong. Ganong ora gitar barang kok. Ganong lho ora gitar. Kowe kok beda nadamu ki masalahe beda. Ganong meneng kok ganong. Anu kene kok. Iki pianone loro. String tok, string. String tok. Bunda. Lho penak to. Bener. Bunda, Oh, dari ya, Susan. Wis bener bunda. Iki dadi mak-mak ben kerenyuh piye rungane suaraku. Ya. Ben iso nges rasane. Iya, ngesakne. Nges surya Ngentai nyapa. Ken iki lagi pengen menghibur lho. Ya. Ya, lupa Ya. lumpia. Bunda, bila tercapai cita-cita baru aku akan kembali. Ayo. Cangkemku dhewe. Awas. Oh. Masalah arasmen ku beda. Lah piye to, Pak? Lah nada ki nadane coba nadane ki mau. Coba iki lho sindan coba. Coba. He lagu ayang-ayang Mas, ayang-ayang coba. Ayang nadane nadane. Oh, lagu sing viral iki, Mas. Nggih, lagu viral. Iki ayang-ayang terus ya. Lagune Mas sinten niku? Mas Godo. Risang Godo. Sanggodo. Coba kabeh. Siji loro telu kabeh. Sing anu ya sing aman ya karo aku ya. Sebenarnya Duh dewa kakek kono mikir. Ah sing pojok kudune nyanyi. Tep Terus. Dewa ning asmara kuatno ati kawula angkat kula lapun tresno datang kendhat saking jaba. Hop. Iya ta, apik ta? Apik. Ya iki janji tanganmu wis ngene-ngene mesti apik, manut apik. iya no. Duh dewa lah mudhun ndek. Oh, ngene ya. Manut ta tanganku. Jadi, Wow. Pirsani tangannya Mas Percil nggih. Manut aku. Ayo coba. 3 2 1. Dewa ning asmara kuatno ati kawula. Lah kok jelebak. Manut iki ya. Apik. Tanganmu dinut. Ndake ngerti lah. Suasanane ngerti. Oh. Jajal coba kene. Sing iki. Nggih, Mbak Susi. Iki lagi sing kena iki lho. Sinten niku? Mbak sinten? Mbak Susi. Weh. Iki jenenge Susi air ya iki. Walak. Bedino karo banyu tok. Mbak Yu, Nggih. niki teng Benda Gerit Benda ngertos Gerit, nggih, nggih. ngertos. Wau pun nembang napa? Wau nembang Grigis. Grigis. Sakniki nembang pomone nembang duet kalih Batang setunggal iki duet Batang. napa? Lho kok batang iki lho. Maksudnya jenengan duet kali. Karo AA. AA. Karo AA. Lah. Berarti jenengan duet napa? Duet napa jenengan? Duete napa? Dadi duwete apik iki
Mbak. Wah, lah petok sing di kebun binatang. Niki wonten napa mboten? Lagu kirek niki. Duet apa titik Lagu kirek. Kirek nggih. Ega, Mbak, duet loro umpamane ayang-ayang mau Ayang-ayang. aman nggih. Nggih. Nadane coba. Coba. Chemistry ini kudu kena, Pak. Jadi do. Iki nyapol. Mbak, lah umpamane kono do, sampean umpamane ngene, coba ayo. Agak kayak sampean meneng ngene sik, terus demek maplek. Do dewa-dewa Lah. ning asmara kuatno ati Jadi, kawula. sampean ada rene ditemok langsung noleh. Tek. Terus tangannya dicekel. Nah, ayo, coba. Yuk, 3 2 1 coba dulu ya. Hadap sana, Mbak. Mbak. Nyawang tandon lho. Nah, tandone lho. Nah, iki. Jadi Ayo. pandangannya Chemistry-ne ben enak. Tandone ya loro iki wong loro chemistry. Podo chemistry. nganggo koreo. Iya. Oh. 3 2 1 ya. Duh, Dalam. Lah. Aja banter-banter. Sama aja Biasa. ngene. Oh, biasa. Iki lho belantar Sing halus, sing halus. Do dewa-dewa Nah. ning Tekel. asmara Blok. kuatno Blok. ati kawula. Rasa cedek. Anggon kula. Ya, blok. Apa tresno. Aduh. Nah, ayo. Ngono ya. Ayo, Pak. Ayo, coba. Ayo. Diam. Hadap sana. Urung ya. Fokus. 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 Sudah, fokus. Fokus, lihat mana? Lihat kai tandon. Ya. Apa isi tandon itu? Air. Air apa? Air susu ibu. Air putih. Air. Ayo. Rodok sing serem, Mas. Aku ngomong kae lho, kok iso kuwi sing nyanyi kono kok iso karo pas iki digawe koyo serem kok. Suasana mendukung. Duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula. Oke, bener. Anggon kula. Lah kok malah kowe mentok ngono. Kok iso rumah saku ki urung dadi, arep semene rong dadi. Aku ngene lho Pak, karepku ngene lho. Anggon kula. Laput. Biasanya kan terus ngene to. Oh ya ulat-ulat. Ngene to, Mbak, sampean ngene to, Mbak. Set, terus nyekel ki Mbak kesetrum. Ora usah dipraktek dhisik. Kita itu membuat kejutan. Kita membuat kejutan untuk warga masyarakat Bendog. Wong kok iso ewoh men dia kowe. Ayo. Yo, 3 rada nek genjrengane, Mas. Genjrengan Mas. Oh, dewa ceng. Ceng ini, Mas. Pak. Kan yang YouTube. Ya, YouTube iki. Karo ge gamelan to. Ayo, manut aku. Yuk. Duh dewa-dewa. Kowe iki ora ngene. Cangkemmu meneng ae. Metu dhewe. Kowe iki meneng. Kok iso metu dhewe? Aduh. Ya mene kok wis metu. Lah. Kok ya dipecek. Lah iya. Lah ya kok koyo gangsir dijoki banyu. Ayo. Yo. Aku sing ngene gak ketok cacan kono. Nyanyi cekel iki. Ayo. Bener. Komando. 2 3 Ayo. Nyanyi nanti. Aduh. Kowe iki lho nyanyi nanti. Bar intro kuwi langsung masuk. Abot Abot ra. Mangap. Gak api. Padahal yo ngaling-ngalingi ning kene lho. Nadane ki lho to. Beteng. Oh yo. Pak, kurang mudun, kurang dek. Samene lho, Mbak. Samene lho. Ah kene lho garing enak nek iki. Jangkrik. Yo ngomongi angel ram. Ayo, teko kok nggonmu. Beteng. Ayo. Peteng. Peteng apane? Dedet. Wis entek, Mbak. Kok ngono entek. Awakmu gak ngerti garamane cancah kuwi. Ganong yo ngene iki. Artis selanjutnya untuk Anda semuanya yang pada malam hari ini hadir untuk Anda semuanya kita support sama bareng-bareng masih bersama artis kondanya Jawa Timur. Bareng-bareng hadir nama seperti yo. Ngomong apa? Pilih ngomong apa? Aku kan pakai rokok cacing.
Yuk selanjutnya kita tampilkan satu bintang tamu lagi bareng iki lho. Bendo Grit. Aku gawe rokok dhewe mesane yoga-yoga. Oh iya. Matur nuwun lah ngene iki lho. Lah iki lho. Sing ngopen karo dulurmu Lana. Ya ngene iki lho, sedulur sing becik ngene iki. Nah, sing nyoto dulur. Mas Andam, lek nyoto dulur ngene iki. Yo kuwi rokok ngono kuwi. Lah teko meneng rokok ngene iki lho jenenge dulur. Sebabe apa ketok rokok? Moro-moro mesti takok. Nah, dadi pen ora ditakokno langsung menehi. Diwenehi. Rokoke apa Mas Andam? HS. HS berani kita beda. Oh, bayar yo iki. Berbahaya kamu. Nyapa? Iki lho dulur koyo. Arep koyo di Bandung kuwi, kamu mau menjelungup. Iki jane rame-rame acara apa to, Mas? Loh, bersih desa. Dalu niki acarane bersih desa Kelurahan Bendo Gerit. Oh, alah, rumah kula Pak Waras sunatan. Hei, Sing disunat sapa? disunat sapa? Pak Waras ketua panitia. Oh, panitia to, Mas? Panitia khusus yoga lho. Sebabe nggih. Wilujeng dalu, Nggih, Mbak wilujeng Cangi, dalu. Mbak Nggih, Limbu. Wilujeng dalu. Alhamdulillah Nggih. saged pinanggih wonten Kelurahan Bendo Gerit niki. Leres. Luar biasa sekali. Pripun? Mosok perih kena sabun. Aku Pripun? Aku kayak Penontonnya delengen sakmene Mas. Ya, Pak. Luar biasa. Lah kok iso? Enak sing kae lho ning tower ki lho. Isor tandan nggih. Oh iya. Ben tok. Ngawur e. Aja ning ngono, Mas. Nyapa? Iki wong loro tok kuwi. Iku tandon air ya. Ora. Tandon air. Kuwi lanang kabeh kuwi. Sampeyan ndelok ya ndelok ning aja renang ning jero lho. Ora masalah lapone sampe kates ning isor. Wah, Selamat malam Mas Dalang. Selamat malam Mbak Probok. Kok iso selamat dalang iku ya apa? Ruwoke. Pripun? Sehat. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nggih. Awak dhewe lagi iki ya sak panggung ya Mas Dalang. Apa pancen pisan iki sih Nggih, tanggapan? tasik pisan iki. Mboten napa-napa mengke rentet-rentet laris. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Apa meneh iki perdana pentas ndang Bendo Keret ya? Nggih, Bendo Gerit. Bendo keren. Gerit. Oh, Bos. benda sredek. Bendo Gerit nggih. Gelang alit mirah delima. Apa? Bendo Gerit istimewa. Luar biasa. Tepuk tangan. Gelang alit. Gelang alit ali-ali Nah. sak dulit kanggo kandha tresno Niki. Kuwi lagu. Kuwi lagu, Mbak. Lah piye? Ana arit. Ngono lho. Ana arit Bacok raimu. Ya ora ngono, Mbak. Nyapa kok arep bacok ini. Sabar. Kowe iki lho ora apa-apa. Ana arit. ana arit bacok raimu. Bendong Grit, I love you. Penyapu handal. Awake dhewe iki apa-apa iso. Neng arit. Digawe ning Milta. Napa kuwi? PUBG. Bendong Grit. Ayo toh, Ayo ta, Wah. main PUBG bersama. Apa enek lho ning minta barang lho. Ya ora apa-apa lho sembarang to lho. Kaya aku contohnya sembarang to. Nggih. Wong kowe iki seniman, kowe iki ya seniman. Ah. Ngobrol ki mbok sing genah. Iya, Iki Mas. ning wilayah ndi Kelurahan Bendo Gerit. Bendo Gerit iki nggone seniman contohnya wis menculkan dalang Mas muda. Repan. Iya. Enek dalang senior. Senior. Pinten Mas? Aras. Liyane iki ra enek to, Mas. Enek kuwi tok. Iki ngono dadi anu Mas, tolak ukur generasi pemuda. Lah nyapa kok tolak angin barang iki lho awakmu. Tolak ukur. Tolak Mesti iki tolak ukur. Contoh percontohan. Percontohan. Mas Revanol iki nek bengi. Cangkemmu yo padha. Dudu Repanol jenenge Repsoden. Mas Revan karo Mas anu kepruk gone ketoprak. Jeruk. Jeruk. Lah gondrong iki biasane kepruk. Lambemu. Iki Mas Repan. Mas Revan Karo Mas Lutfi. Mas Lutfi. Lutfi. iki luar biasa Mas. Suatu Generasi kolaborasi muda. dalang muda. Dalang muda. Paham ora? Ya, Blitar. Blitar. Kota. Kota. Cilik. Cilik Kang. Kang Kawentar. Yo iso ngono lho. Edilas. Edi Pening. Pening. Apa tekan dilas bareng.
Nembang ya, Dek. Iya, Mas. Nembang, Dek, Cahayu. Iya, Menghibur Bos. masyarakat Nggih. Bendo Grit. Bendo Grit. Menghibur. Iya, Bos, rada rene. Kelambine saiki ana drambene. Ayo kelambine. Berdamai Drama yo. apa? Kok iso mesti Kuwi lho nggo nyanyi. ulat umbel. Ayo. Kene nembang karo aku sing viral-viral. Aduh. Apa to, Pak? Sing ngopo to? Apa nih? Nyapa Nyapa? apa? Delok gaji lho sik-sik. Lah kuwi apa? Ndas kok tuh delok gaji. Ya, iso apa gak nembang aja sini-sini lho ya. Iya, iya. Nun siap. sewu lho Bos, aku sadurunge Enek karet. Lah kok enek ketapele. Suarane renyah mak tes. Iso kaya dolanane cah cilik. Aku malah kenop. Nyapa kok iso main PUBG bareng. Anjur panggung kok iso kena. Kene rada rene. Rada rene. Kowe aja senani Rama kowe. Bola bali kok kena. Pripun? Jenengan napa niku pun gadah tim dereng. Pokoke syaratnya jenengan tumbas headset niku. Lambe. Lah ayo nol. Nyanyi. Nah, nembang iki lho Ya, nembang. ya. Aminor Mas, Aminor coba. Nyanyi duduk game. Ha ha. Oh, India. loro duet. Duit. Irung apa-apa mendesahnya apa to? Iki lho duet. Iki cengkok lagunya Cengkok lagu. seperti itu Oh, loh, iya, iya. Bas. Ah, Wong kok oh, iya. ngrungokno sik lho ya. Mbas iki gambas mungkin. Maksudnya mbas kuwi ya apa to? Ya kan Mbak ambek Emas. Oke. Oh, Mbak karo Mas. Iki ke atas iki Mbak mengisor Mas. Mas. Bas. Saya kesana tahun yang alun-alun tuh, Pak. Nggih, Ora tahun yang alun-alun saya bisa. prei Mas, saiki Mas. Nyapa? Saiki aku ning Taman Makam Pahlawan Mas. Oh iya. Wis ya, siap ya. Ning kono enak dolanan ning ringine ambruk Mas. Aku langsung menghindar. Wah. Wah, teko Gadut Kaca teko nulungi aku. Belum geger nginane alun-alun. Lah piye to kuwi ceritane? Akhirnya Pak Waras teko. Alah wis bar. Wis Akhire ono kuwi ya wis gak sida. Kok panggah katut jane nyapa. Nek Pak Sambung Waras akhirnya. Sing katut dapuke apa? ceritane entek wisan. Lah dapuke tukang foto lho. Nek kancane banyu lemburi kok. Inang ini. Terus mbok kira apa? Eh? Mbok kira apa kok nang pojokan? Lah nyapa? Mau udah nang pojokan kono. Foto to? Heeh. Lah iya. Nyapa? Lah tak kirane buta pojokan kok beda. Tibae Mosok buta nggih ketu. Nek Lah kan religi, Mas. Oke. iki laras kaya tumon buta religi. Buta syariah. ayo. Ha. Padahal aku lho. Rungokno. Masa Kacane iki rungokno do toleh. Pak Dase cepet kuwi lho. Lah aku mbok kongkon apa piye? Ha. Jare kene sik. Loro Lek ngene. Kan awakmu Anu, duwe. peloke Mas, pelok. Koyo wasite Bahrain ya. Lah tanggal 5 main to Mas. Alkaf Ya. nobar ya, nobar. Ekspresi lo ya. Ya, ya, ya. Ekspresi oke. Mas kendangono Mas Enang. Sampean kendangi. Enang ya, enang wis tuwek mosok ngendang. Enake ning ndi enek to? Kuat. Ndak. Kowe kan setelan karo Kang Ganyong lho kuwi. Pengendangnya Dangdut yo ae, Mas, kuwi dangdut. melodine kae. Ganong. Ganong Kan- ganyong. Kleting kok piye kok ganyong. Ayo. Pelan-pelan ae ya, Mas. Ayo. Kendangono. Dangdut. Pensik, kok tak susul. Rungokno iki ya. Iya. Gila penak suarane penak. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hamino Malaya. Asik, asik. Nanya. Asik. Sing ning TikTok iki lho. Mudeng. Masa awakmu gak pernah ngerti? Kok TikTok. iki mau ngomong apa kuwi? Loh, iki tembang makane rungokno. Yo kowe iki. Matno se. Ini ta? Ya gak Aku lho langsung ngapal aku. Ayo. Iki lho. Asik. Tangane lho. Tangane iki lho. Ini lho tangane Terokno. blok-blok. Iki lho ning nyapu mbok ngene iki lho. Ah. Tong dedang. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hamimo Malaya. Sama Dan Stop manut to. Aku manut mosok kowe TikTok. Oh meno lambemu. Aja cerewet cangkemmu. tak pernah hancur hati otaknya bersepai. Hamimo Malaya. Ganti loh. Yo.
cakilo. Pergi kau melambai. Harimau. Harimau. Ana koyo pempes. Pak Yojo ngono to. Dari harimau. Lah kok ora iso masalahe. Mbok suarane mbok koyo kuwi lho penak. Iki Aminor Mas, meneh Mas, balik lagi ke Aminor. Penak kuwi lho. Iki sing viral-virale TikTok lho yo. Iya. Wis sampe mlebu koran gitu. Iya iya. Viral nang kare. Masa TikTok sampe koran. TikTok kan koran. YouTube. Aku iki. Iki lho. Apa kuwi? Iya iki. Iya iki. Heeh. Lagu apa tuh Mas? Wes sampe nang lambemu penting viral. Aku iki tukang tambal ban. Nah, iya bra. Tambal ban. Tak kira Banyuwangian. Dalan-dalan. Ora Bisa apa Kak? Iya. Ya kuwi yo nganggo intro ngarep. Oh, gawe intro Mas, gawe intro. Alah lagu aku cakep kowe. Kowe sing nyanyi. Kowe sing nyanyi. Iya. Ayo sak. Joget lho, joget Karo lho, gerakan, koreo, Mas. koreo, Caca koreo. meneng ae, meneng ae nyantai wis. Akapela. Aku sing ngedang, kowe sing ngebas ya. Iya ya. Ayo wis, kowe anu ya. Iya. Tuh, wah, entang tok entang tok entang tok entok tak pintul tok tang duk entok tak pintok tok tang duk entok tak pintok tok tang tok tang tok tang tok tang duk entok tak pintul tok tang ding tok tang tok tang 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 dedak dedak entok tok tang dong tok tang tok dedak tak dedak tok tak tong tok tak tong dedak tak tok tak tok tak tok tak tong tok tak tok tak tong lentung tak tuk tak dedak dedak tong detok dedak tuk tak tok mari ini nyanyi wayang mlebu kok nyanyimu kapan? Lah kamu joget ngene kan ing pocin kiri. Iso ta gak? Iso apa ora? Lah aku rambuke kode. Tung tung dentak tung tung dang tok terus bengok blok. Tung tung tak tung tung Dang agak Siapane lebune. tung tung dentak dang tung dentok tak tung tung tok tak tung dentok tak tung tung tok tak tung dentok tak tung tung tok tak tung dentok tak tung tung tak tung dentok tak dang tok dang tok dang deng tak tak. Woi! Ya ampun. Jare kon bengok ta Mas? Maksude iki ya wis nek tutuk gentak tungtung gang. Lah niku lho. Ya kok malah Wow. Aku iki. ya Aku iki. coba lho. Oke. Aku iki. Keduren kok. Kan DN nek kuwi. Ayo buta puno. Aku iki. Apa? Seorang kapiten mempunyai Pedang panjang nembak mbokmu. Masa ku angel ya. arek-arek iki angel lho kita. Kowe ku lho sing angel. Masalah Tenet. Malam ini Kowe karo kowe. Wis aja anu macange Nur Sewu. Lan iki lare kalih menika mboten saged fair kalih laras tunggal iki. Iki saged fair iku namung kalih kula. Oke, namung kali jenengan. Atasi. Nadane Mas. Wis karo kowe. Karo sampeyan ya Mas? Ya. Oke. Apa? Ayo nyanyi duet karo aku. Yuk. C mayor. Mas nyekelmu kok nyekel maling ae. Sing halus kok piye ora iso iki kok. Aku iki Dek. Iya. Iki lho nyapa. Sirah Wedok kan yo kenes to Mas.
Aku iki dek anake petani. Sapa kowe? Mong anake petani trimo nyedhaki aku. Sorry layang. Iki gak lagu to iki. Iki apa? Kowe tak sak karepe mari tak baca ndase ben. Drama iki drama. Iki lagu. Bapakku macul, mbokku buruh tandur. Yen aku iki Mas anake wong mampu. Iya. Bapakku Babu mbokmu kaya asu. Karepmu ngono ya. Gak boleh lo ya. Gak boleh lo. kuwi rupamu Mas. Kok nesu. Lah masa bapakku babu mbok kaya asu. Masalah kowe gak iso kaya kancane nadane gak Apa iso. pengen nyanyi Lah iki lho dhewe? nadane penak. Nadane minor. Ya lo ya. Aku probo karo kelak penak suarane. Ki mayor kok minor. Ini Pak, Garuda. yang tadi ya Mas, yang tadi. Jaluk apa, C. Mayor. Nyanyi apa? Mayor. Garuda. Kak iki lho rungokno. Ini jaluk Garuda. Lah, kowe lak lagu iki gak iso. Jarimu kuwi kompak no, telu no. Rono. Delon ya nadane. Kita akan menyanyikan Medley, Medley. tapi jadi satu Jadi kompilasi, satu, iya. oke. Aku napa aku? Aku ora ono. Oh. Aku Betul, ya? rindu. Betul. Katakan padanya aku rindu. aku Tanjung Perak. Tanjung Perak. Iya. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Oke, kowe Oke. lagu apa? Aku Toljana. Oh iya. Beda-beda iso ta? Ya iso, beda iso. Ben. Siji dhisik terus bareng. Ya, sapa sih? Raimu kan koncone. Lah jajal. Aku karo kowe bareng. Apa kecantol? Aku karo kowe bareng. Aku dhisik, Iya, iya. ben dhisik terus pean. Iya. Tol jae nak jae jatuh jae ji kon jare banyak doke baje dari siji tol jae nak jae jatuh jae ji kon jare banyak doke baje dari siji tol jae nak jae jatuh jae ji kon jare banyak boleh baca dari siji. Sabar kene Lagu telu kok iso dicampur to. Aku iso ngomong aku mlebu. Selindro ya, guys, selindro. Gak usah gawe musik, guys, selindro. Malah turu. Mati kok. Malah micek. Wayahe chicken kok iso. Mas, Jiken. nek pamit budal tanggapan nih mbok ora usah keturun nyapu nggo kotak JI barang. Lah to, lak kok iki mesti krasane penak nadane selindro. Lindro Mas. Ya iki lho, wis musiknya meneng. Coba ya. Momo cici. Momo cici. Ya. Ayo. Momo. Apa sih? Momo. Larase iki lho larase. Nyapa tekan popo-popo. Lagi lho ki momo ji monem ji. Monem ci. Wis dagelane penyakit tok. Awakmu gak melu gak usah. Nah itu. Boleh kita. Ya. Aku rindu. Tanjung Perak, tepi laut. Iya, wis ta manut aku. Ya, itu rungokno. Apa kaya Tol jae nak jae jatuh jae ji kontol jare banyak doke bajel kari siji tol jae nak jae jatuh jae ji kontol jare banyak doke bajel kari siji tol jae nak jae jatuh jae ji katakan padanya Doke bajel kali siji. kowe mlebu
Iya ya aku mlebu ya ya. Terus enak Mas iki. Lah iya diomongi 3. Ayo ra rugi nek latihan nek saulan iki. Ya cok. Tanjung. Oke. 3 2 1. Tapi katakan padanya pancane mikir lho, kowe mung dok dik duk tok. Kowe jane bakul jam opo piye kowe ke rumah aku. Wong kancane mikir kaya ngene. Aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Berdua. Katakan padanya aku rindu. Tapi katakan padanya aku rindu. Tuh jang abang-abang gendera londo ngetan titik kuburan mayit lampi abang nggo tandha mata wedak kubur nggo golek duwe niki nembange napa wonten sing pamundutan apa mboten mboten sapertingane Iki wonten layang ingkang tumiba wonten ing pangkon. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Dalu. Sugeng dalu. Kula titik saking Semen request lagu Sinarengan Damel Warga Bendo. Oke, Sinarengan sing ndi? Sinarengan ya lagune anu to Caknan to. Makasih. Sing matur nuwun. Pun maringi banci gedhi. Beda. matur suwun Pun ngancani. Dadi Tunda, awakmu dadi tunda. Iki pancen anu bengi iki wayangane wayangan kekeluargaan. Ora dalange, sindene, yogane. Anu ta, borongan to Mas bengi iki Mas. Borongan sapa? Heh? Pak Dewaras lho. Nyapa kok aku? Sapa ora sing pas tengah kuwi tenolong dong teng. Oh nggih gerakan iki Mas. kok ngono Kia kuwi kok koyo balik sekolah Kok kaya anu nada dering Nokia to Mas. neng kuwi lho Lah tenolong boleh Nokia ya Nokia. Kuwi nada dering ya Mas. selentem wong lawas Angel lan entar mbang. Yuk, Sinarengan bersama bareng-bareng masih bersama Campur Sarinya Indonesia. Yo. Campur Sari. Wah, sas budoyo. Ini apa? Lagune apa? Sinten remen? Sinten remen? Mei. Iki apa lagi? Sinar Kalian Sinarengan Campur Sari. Sinten remen? Duka. Lah kuwi malah nek tanda tanyane. Sinten remen titik. Ngoten lho Mas. Iki nggih musik iki Mas. Musik to. Ora usah, nggih wong ngobong-ngobong geni lho. Baik tak contohane Mas. Sinarengan ya kendangan ning ngarep ya. Tak tundlang. Wonem ji kuwi pepiling. Sambel kemangi. Lah iya kancane. Aku nek enang nek mare yo ngono ya. Enang masalah keleruan gampang uripe keleru. Cong ngawur. Ya toh?